Selamat pagi yuk. Oke yuk, iki aku arep nggawe panggang ayam utawa ayam panggang. Oke yuk, iki langsung didelok ya videone. Anak bumbu-bumbune iki silakan dilihat di deskripsi box ya yuk ya. Di situ sudah lengkap bumbu-bumbunya, sudah saya tulis. Silakan dicek di situ ya yuk. Ini bumbunya arep tak blender dulu ya yuk. Misalnya diulek juga boleh, di blender juga boleh, wis sak karepmu. Jangan lupa ditambahi daun jeruk. Lah iki yo, setelah wis tak blender kabeh iki waya tak tumis yo. Iki menumisi tidak pakai minyak goreng ya. Jadi numis iki tanpa minyak, dan iki saya tambahkan ketumbar dan kunir bubuk yo. Iki tak aduk-aduk sik, iki ditumis yo nganti amai tenggone yo, mambune yo. Jangan lupa dibumbui, dikasih garam, gula, penyedap rasa ya, sesuai selera Anda, oke? Kadang kita itu tidak sama soal rasa itu ya yuk. Terus ini diublek-ublek ini, dioseng-oseng sampai mambu tekan amai tanggane sampai wajing-wajing. Oke yuk, iki ayamnya langsung aja diceblokkan ya. Iki aku menggunakan setengah kilo punjul seperempat ya yuk, telung perapat. Ini aku masak untuk 4 orang ya, sampai sore iki si ono yuk. Terus jangan lupa iki kok di kei banyune iku usahakno pitike sampai klelep yo. Nah lah iki kok diasatne ya yu, diasatno sampai garing. Oke guys, iki Lah nah sampai koyo ini lho yu, banyune wis gak ono ya, sampai bener-bener asat yo. Terus iki apa jenenge, disatnya iki mengeluarkan minyak sendiri, makanya nggak pakai minyak. Langsung aja iki dipanggang ya yu. Semisal awakmu punya panggangan sing apa kok jenenge nganggo areng ya tambah enak, nganggo teflon ya tambah enak. Wis pokoknya dipanggang sak karepmu, sepenting gosong ya yu. Setelah itu iki kok ya dibalik-balik, ojo lupa. Terus jangan lupa di like, di komen, di subscribe ya channelnya Pawon Viva, supaya kalian tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Oke, kita diwalik-walik ini ya, ben gosongnya ben meroto, gak gosong sesetok. Lah nek wis iki dientas ya yu. Nah dientas iki dilanjutkan sisane maneh sampai habis yo, dipanggang dulu, semua dipanggang yo, pitike atau ayame kita panggang dulu. Dan setelah itu selesai semua, bumbunya kan tadi sisa iki diurapno nanggone ayame ya yu. Nah diurapno koyok ngene, diurap dari situ. Iki bener-bener enak sampai menesuk, tahan lama ya iki yuk. Dan iki bumbu urap-urape ya, silakan dilihat di screenshot apa di delok nanggone deskripsi box. Di situ juga sudah lengkap ya, sudah saya tulis. Aku lali nambahi kencur ambek godong jeruk purut yuk, lali mau yuk batak video. Lanjut ya, kita ngulek yo. Nah setelah kita ulek yo, iki sayurnya nganggo bebas yo sak karepmu, sepenting ono kelopone yo. Kelopone ojo tuwek-tuwek yo, ojo nom-nom, sedengan ae. Iki menggunakan sayuran apa iki aku iki apa kecambah ambek godong gondorio atau godong singkong, daun singkong ya yuk. Aku menggunakan daun singkong sama toge bahasa Indonesia ya yuk. Oke, iki bumbune diceblokkan gini ya yuk ya. Terus apa sayurane iki dialumno ambek kelopone ya dikukus ben gak cepet mambu ya yuk. Oke, langsung diurap koyo ngene ya. Wis pokoknya enak iki, mantul, cocok lagi.
Iki resepnya teko ibuku ya, almarhum sing biasa wonge dodolan panggang ayam saiki wis gak ono. Aku sing biasa sing masak, dadi aku apal ketepel ya bumbune. Walah tadi curhat. Maaf ya yuk. Tadi deh. Oke yuk, jangan lupa di like, di komen, di subscribe channelnya Pawan Viva. Biar aku semangat bikin video. Nah, dan ini hasilnya. Cantik kan? Ini waktunya kita amplok ya, kita makan ya, sarapan dulu ben tambah tenaga. Iki tak fotek ala-ala aku ya. Wes ya, jangan lupa di like, di komen, di subscribe channelnya Pawan Viva biar kamu tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Bila ada salah kata mohon dimaklumi, saya masih belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.